Dorong salaman lho, ayo kene salaman. Ah, pripun nggih, Pak? Yo yo. Dosamu iki akeh lho karo aku, ayo. Dosa kula napa? Heh? Dosa kula napa? Membikin sakit hatinya Bu Kesi lak dosa, ayo. Kok kula ndamel sakit hati Bu Kesi? Wis toh, ora perkara duwe dosa utawa ora, gandeng iki lak sik sawal toh. Nggih. Walaupun akhir sawal njolok ngapura kan apik. Ayo. Jane kula niku ajeng salaman ning beberapa kali ten Ponorogo niku kula paling deg-degan, paling berdebar-debar niku dalu niki Pak ten Polorejo. Amargi setunggal kepanggih panjenengan. Terus? Anda enggak lihat pipi saya merona? Oh iya. Aku ki gugup gitu loh. Wes suwi banget enggak ketemu. Sekali ketemu kok ya ning nggon panggonan Polorejo kek piyayine kathah sanget. Katah masyarakat ingkang makempal matumpuk-tumpuk tumpelek blek. Iya. Tumplek blek kaya telek. Katah sanget iki kula terharu. Tadi iki tanganku anyep. Saestu aku mau salaman tapi aku enggak enak gitu. Niki boleh nggih? Muhrim mboten nek ngaten niku. Boleh Bu Kesi. Saya minta izin dulu. Oleh Cahayu. Saestu. Khusus Elisa Orcharos oleh Saliman karo Pak Cahyo. Nggih. Yo yo yo. Si. Bu Kesi menawi badhe pipis mboten napa-napa monggo lho. Pak kula Salim nyuwun pangapunten wonten lepat kula selaman iki kalih panjenengan gandeng niki Riyadi wong tua keh lupute. Wong enom ngaten. Kowe iki sak uyuhku iso wong tuwa lho. Umurmu lho pira? Oh mboten, wong tuwa akeh ngeyele, wong enom akeh lupute. Iya. Padha-padha Elisa padha-padha sepira gedene taanku, ya to. Taanku maksude dosaku karo luputku karo kowe, aku tetep njaluk ngapura. Wong tuwa akeh lupute sing enom sing gedhe pangapura. Tak ngatur pangapurane. Pingin iki oleh mboten? Oleh. Nggih, setunggale. Oleh. Matur nuwun. Ra tak isui seminggu iki, Pak. Ya, atiku kok malah atiku kok malah tercep ngono ya apa ya? Bu niki namung nyanu napa nggih silaturahim saestu mboten napa-napa nggih. Leres. Kula mboten wonten napa nggih sing tersembunyi kok kalau Pak Cahyo. Nek ngen chat kula mboten nate kula hapus kok Bu. Nanti bisa ditrek. Ditrek maksudnya dicek lagi gitu loh. Biasanya
Pak Cahyo tuh sok WA malam-malam gitu. Tadi juga Sherlock, terus ngirim stiker kayak gini gitu. Piye-piye kabare? Ngene. Oh, ngene iki apa to Pak Jane? Ngene iki apa to jane? Sarange. Ayo. Sarange niku napa jenengan ngertos sarange napa? Enggak. Cacah iki lho melu cacin nom-nom lho. Oh, sarange tegese tresno. Tresno. Panjenengan napa tresno kali kula? Ya tresno no. Kabeh sinden tak abe tak tresnani. Tresno secara guru murid. Sapa? Secara apa? Tresno niku macam-macam lho. Kalih Bu Kesi tresnone beda tingkatane tresnone panjenengan sama Umi. Sama Bu Kesi beda tresnane panjenengan kalih kula. Betul. Nek karo kula tingkate cara level 1 sampai 10 level pinten? Anu, ora mesti sak. Lah nek Bu Kesi ngene iki levele mek 3, lek renek iki 10 iki. Ayo. Piye jenengan mirsani masyarakat Polorejo piye? Aduh aku apa ya? Aku sedihnya tuh mergo bongo. Seneng tapi ra iso tak gambarke dengan kata-kata. Napa? Iya, kata-kata itu enggak bisa tergambarkan. Mergane nggih ngaten niku yang namanya wayang itu faktornya banyak sak panggung wayang. Yang paling terutama adalah dalangnya. Yang kedua le sindene, le melu tirakat, direwangi sinden niku dandan mongko bayarane corone 250.000, mongko foundationnya regane 150.000, bedake regane 90.000, blush one regane 50.000 we. Gajine piro? Gajine 250.000. Ngawur, salah. Piro? 120.000. Loh, demen to. Lah niku, niku direwangi sinden iki bayarane sepiro, mongko bedake regane larang-larang. Yoga direwangi do kono do kene ya ora patiyo jumbuh karo le mangkat nggih. Tapi saking senenge bombonge wayang dilestarikan sebagai alat untuk bersilaturahmi, dinggo alat dinggo berdoa saat bersih desa. Nah, ini yang harus kita uri-uri bersama. Iki kudu dilestarekake nganti sok kapan wae, Pak. Saking senenge kula. Amin, amin ya rabbal alamin. Makane apa sekarang itu kalau bisa ya, enggak cuma bersih desa, apapun punya hajat ya tetap bisa nanggap wayang. Dadine iki mangkat sakmene oke masyarakat kula bahagia saestu. Ha iya. Masyarakat bahagia ayo. Mudaro ayo. Kok modar barang sih? Lah yo, lek bahagia tetap bahagia. Bahagia. Lan iki Mbak Elisa dawuh saking Pak Muhyiddin panjenengan lah Pak Carik iki dipun rawuhi kalian Bu Camat ing babatan Bu Siti. Matur sen panuwun nah. Bu Siti rawuhipun panjenenganipun ngersakaken minggah wonten pepanggungan untuk medar sabdo menyambut warga masyarakat. Nggih, monggo Bu Siti mbok menawi mboten boten kurang korpek pang ngomongnya angel. Korpek kurmatan nanggen kula ngene matur monggo minggah wonten pe panggungan. Monggo, duduk. Duduk. Bu Camat monggo winarak mriki. Ketinggal wonten kamera nggih. Iya. Kamera. Padahal yang diharapkan ketinggal di sini Mbak Elisa. Oh, nanti kula gampang. Kula niku sering muncul kok, Bu. Oh, sering muncul begitu ya. Iya, gampang jedul. Nggih, selamat malam Ibu. Selamat malam Mbak Elisa. Siti, sowan saya wonten mriki. Pakai campur bahasa enggak apa-apa ya, Bu? Enggak apa-apa. Kula nggih kados panjenengan ketawi sini. Niku napa, Mbak? Logate panjenengan niku napa?
Loket apa ya? Itu bahasa apa wah Pak Dalang loket Mbak Elisa. Ini sebenarnya Jawa sih. Wih bahasa campur aduk nih Bu. Ngoten nggih. Ya Ibu, panjenengan mau menawi wonten pangandikan, ada yang mau dihaturkan, silahkan. Inggih, sekedik mawon Mbak Elisa, bismillahirrahmanirrahim, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Inggih, sedaya mawon engkang kawula hormati Mbak Elisa dan Pak Dalang, wonten kepareng matur sekedik kemawon, niki saya ikut berbangga, ikut remen, wonten dalu menika. Ngendikane Mbak Elisa tumpek blek masyarakat Polorejo. Ngoten nggih, Polorejo dan sekitarnya. Saya yakin wonten hadir wonten dalu menika. Wonten dalu menika wonten hadir saya lihat dari sini Bapak Ketua Pepadi Kabupaten Ponorogo, Bapak Sindu Parwoto, alhamdulillah juga hadir Forum Pimpinan Kecamatan, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil wonten dalu menika nggih hadir. Juga ada yang sebelah kiri saya ini Pak anggota DPRD Kabupaten Ponorogo, Pak Dalang. Inggih, inggih, Bu. Nggih. Dan juga merangkap menjadi Ibu Bapak. Inggih. Kepala PKK Kecamatan Babatan niku. Oh, inggih. Nggih, sampun tepang sedaya nggih menika. Juga yang hadir pada kesempatan hari ini Bapak Kepala Desa dan Lurah Sekecamatan Babatan dan seluruh perangkat desa ini dengan pimpinan Bapak Kepala Desa Haryanto, Bapak HI, beserta seluruh anggota PKK-nya, ini baju pink-pink ini saya lihat, dan juga tepuk tangan ini baju pink-pink ini. Dan tadi yang dipimpin ketika akan, wonten juga ibu-ibu baju putih seragamnya. Iya, itu yang masak di belakang tadi. Yeah, leres. Leres, yeah. Ini tanpa ibu-ibu juga kita tidak bisa kenyang malam ini, ngaten nggih. Dan juga yang saya hormati juga rekan-rekan dari pemuda Armuba. Armuba tadi saya lihat kompak sekali dengan tugas-tugasnya pada kesempatan hari ini dan tentunya seluruh masyarakat Desa Polorejo yang saya cintai dan saya banggakan. Tentunya pada kesempatan hari ini kami atas nama pemerintah Kecamatan Babatan sangat luar biasa dan terharu ketika pada malam hari ini, malam yang cerah ini. Cuacanya pun terang Mbak Elisa, cerah-cerah. Secerah hati Bapak Ibu sekalian, sedaya ingkang rawuh di sini. Ngaten nggih? Ya. Tentunya Desa Polorejo melaksanakan kegiatan bersih desa yang dipinggir dalam rangkaian kegiatan salah satunya pada kesempatan dalu menika dengan nguri-nguri budaya wayang. Tentunya setelah kita melaksanakan bersih desa ini, kami harapkan sedaya mawon masyarakat Desa Polorejo khususnya saged hidup rukun, damai, bahagia, sejahtera. Gemah ripah loh jinawi, ngaten nggih Pak nggih? Amin. Nggih. Ugi perangkatipun menika sedaya sehat. Ngoten Pak nggih? Paling utama sehat lan saged melaksanakan tugas-tugas selaku perangkat desa ing Desa Polorejo menika kanthi sae lan manfaat kagem masyarakatipun. Makaten Bapak Ibu sekalian yang dapat kami sampaikan sugeng menikmati kesenian wayang kulit wonten dalem menika dan tentunya terima kasih sekali panjenengan sedaya dapat mengikuti dan melaksanakan dengan tertib dan nanti ikuti sampai dengan selesai sampai jam pinten Pak Dalang mangke? Dalam? Sampai jam pinten mangke? Atau jam 8 isuk. Oh nggih. Aman Pak nggih, sampai jam 8 pagi mangke. Nggih. Makaten Pak Dalang matur sembah nuwun dan ibu-ibu sedaya Mbak-mbak ya masih cantik-cantik semua ini. Nggih. Dan juga Mbak Elisa, silahkan nanti bisa menghibur masyarakat yang ada di sini dan Ponorogo nggih seperti ini. Kalau kemarin saya ketemu Mbak Elisa itu di Bungu tempatnya Pak siapa? Reok Property. Ya, di sana. Terima kasih sekali lagi dari saya. Mohon maaf apabila ada kekurangannya. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nuwun pirsa sekedhik saged Bu Camat. Monggo. Nggih.
lak mayoritas teng Ponorogo niku setiap desa ada peringatan tasakuran bersih desa. Injih. Nyuwun pirsa mawon. Napa mboten wonten acara bersih camat mboten mungkin. Nyuwun pirsa kula nampi. Injih. Kinten-kinten wonten napa mboten Pak Lurah mangke? Lek cara Karanganyar nggen kula niku bersih desa nggih wonten ning setiap Agustus Kecamatan Jaten nggen kula mesti wayangan mriku. Bersih camat ngoten nggih. Nggih wayangan. Nggih kalau ben dalteng kecamatan sebelah dalam enggal menika wonten mriki Pak Dalang. Oh ngaten. Nggih, mengke kula tak anu bisik-bisik mangke setelah kan mriku kali Pak Lurah mengke bersih camat Pak Lurah ngendikanipun. Nggih, semoga bisa. Nggih, amin ya Pak. Pangestunipun Pak Dalang. Nggih. Matur nuwun sanget Ibu Siti. Mbok menawi pengen lagu apa ini spesial Ibu rawuhnya di sini udah istimewa, pengen lagu apa? Bapak ada request? Taman Juruk boleh. Nggih. Ibu ikut nyanyi sama saya. Oke. Okay. Oh, nggih. Top iki, yes. Manunggal karo para seniman menghibur masyarakat Polorejo, nggih. Niku napa to, Pak? Utik kae napa to? Iya. Buka tak iki lho. Oh, alah. Iya, karena mboten hafal menika Pak Dalang. Nek mboten dipikaaken bapake. Buka. Buka apa to niku, Pak? Nggih. Namung menika kok. Nggih, tak kira buka dompet. Dompete lah pripun iki mengki nggih? Mboten sarepot-repot. Nggih, nggih. Nggih. Napa niki? Taman Juruk. Taman Juruk. Oh, nggih, siap, nggih. Monggo dipun aturaken Bu Camat bersama Mbak Elisa. Iya, mumpung dengan Mbak Elisa begitu ya. Nggih. Semoga nanti tuman ya, istilah Jawane tuman. Tuman. Tuman itu apa ya? Ketagihan. Oh iya. Ya, jadi besok bisa mengadakan wayangan lagi tempat oh, Ibu. Oh, jih, jih, jih. Doa prestu panjenengan sedaya. Oke, okay, Taman Jeruk bersama Madangkara. Dadas. Yeah.
matur sembanuun, matur sembanuun, nggih. Sembanuun Bapak lan Ibu. Alah ampun buka-buka ngaten niku ta Bu? Alah. Aku dua. Padahal udah kaya. Bu, Ibu. Namung ngemutaken wau lak Mbak Kinanti wau, lak nggih babatan ta wau ya? SMP. Kulo entek 300 Bu. Sing nawari sapa? Salah dhewe. Nggih, mboten napa-napa, kula ikhlas lahir batin. Lah padahal udah rokok segitu loh. Nggih aman. Nggih mung guyon iki. Matur nuwun nggih, Bu. Aduh, jan dom rata dom del. Iya. Dum adum adil, matur nuwun. Sembah nuwun Bu. Laris-laris. Matur nuwun. Duren kudu disangone marai terang ya kuwi kok. Sing marai terang ya, mlane kok langsung tung gitu. Sembah nuwun Bapak Ibu. Nggih. Luar biasa eh. Sangat dekat dengan warga masyarakat Mbak Elisa nggih. Ya betul Siti, teladan sekali. Semoga menginspirasi dan besok bisa ngrembaka wayangan nambah lagi. Amin ya rabbal alamin. Dalange nggih niki bintang tamune nggih kula nggih. Niki ya iso dalang Pak Bu. Dadi lek pancen piye Ponorogo wani bersih desa dalange loro jejer kula kalih Elisa. Wah. Top wis to. Top. Arek top niki. Tenane. Kari sapa sing wani? Ayo. Mirah mawon mengkeh gampang nggih dil-dilian kalih Bu Kesi. Ada pamundutan banyak sekali. Ditu Mbak Andum gawe iki. Andum gawe. Kok layange akeh banget sing tresnani kalih awake dhewe. Nggih, ada yang request juga dari seminggu sebelumnya sudah ada pamflet berita bahwa akan ada Pak Cahyo di Polorejo, ada request dari Klaten namanya Pak Mario tadi minta Ali-Ali nggih dari EFC. Kemudian menika ada saking Bapak Samikun. Oh ya ngapunten kula niku riyen diajari nulis ra diajari maca tadi yo. Iya. RT 2 RW 9 bakalan nyuwun gending setunggal pepeling kalih alamate anak soleh gending menika dipun tunjukaken dumating sedoyo RT kalih RW 9 duku bakalan pai sinden UMY. Apa kuwi? Lambuh UMY sapa? UMY Umi Mania. Oh, UMY itu Umi. Umi. Oh. Ya berarti yang nyanyi Umi. Iki sik tak selani. Ya, sila. Request gending saking Bapak Rudi Sayur sekalian dari Tampo. Heh. Minta gending nyidam sari. Wau sampun. Sampun. Dengan. Pepeling, cari sampong, pepeling, cari bapak. Aku yang rada mumet, Pak, maaf. Tulisan itu kan ono sing gedrek, ono coro Amerika Latin, ono sing Amerika gedrek. Nah, iki coro ngendi aku rareti. Lek memuaca ngono kuwi jare iku iso obah dhewe malah ora ono. Pepeling. Bener, dari bapak sambong Suroto. Ditujukan pada seluruh perangkat desa Polorejo. Menika wonten tindie. Wah, rata buka. Engko ndak aku bahaya dipendeli ki Bu Kesi engko. Dipentelengi, ayo. Pentelengi. Request gending saking Mas Jainul Sayur sekalian. Okay. Minta gending Lungi Teng Asmara. Doanya supaya sehat selalu dan adem ayem. Nggih, yeah, amin. Yeah. Bayi Elisa. Wes nganggo bayi-bayi bareng ya sekarang modele. Wes apal kabeh masyarakat itu sopo sindene sopo ngono iso nunjuk ya. Request lagu sindene Elisa lera ditunjuk ta dari Mbak Mintul Sekeli pamer bojo cendol dawet. Cendol dawet. Gumut ceng lo ibu. Dari Mbak Tina, Gubuk Asmoro. Oke, siap laksanakan. Dari Bapak Kijo sekeluarga minta lagu Gelang Kalung Alamati Anak Soleh. Salam saya kepada semua penggemar wayang kulit. Siap. Nah ini lho, diketik gini aku paham, langsung bocornya gampang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Padahal kula nyuwun gending. Gendingnya podang kuning nyuwun dibawani. Sing nyekar Mbak Elisa, dipun jumeneng akan. Pun jumeneng. Jumeneng akan, ayo. Saking gula bos kayu, glondongan. Alamate Lembah Jajar RT 5. Cukup sekian, oke.
saking bapak kami tua bakalan nyuwun gending selendang sutra kuning podang kuning sampai intai. Wah iki sampai intai. Oh sampai sudah sampai gending menika kagem sedaya warga masyarakat bakalan mugi-mugi kanthi acara bersih desa menika tansah pinaringan wilujeng rahayu guyub rukun sedayanipun. Amin. Niki mayoritas yang ngersake podang kuning Mbak Elisa. Podang kuning nggih. Niki tase wonten kalih dibaca sekalian apa mangke? Sisan-sisan ndak malah. Sekalian nggih, nanti tinggal lho. Nyanyi. Assalamualaikum nggih, sugeng dalu mbok cange nyo cange ora Elisa kok. Cange iki. Cange mbok cange. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbok cange dan juga Mbak Elisa, ene Elisane lho nyong iki kok. Aja mbingungke diwaca sik ben cetha to ora. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mbok Cangek dan Mbak Elisa. Oh, berarti wong loro, Pak. Berdua ini. Oh, iso wong loro kok dadi telu piye malih. Ayo. Kok telu wong kale sugeng dalu. Sugeng dalu. Makaryo. Sugeng makaryo. Sugeng makaryo. Mugia. Tansah beto. Bukesi. Tansah beto. Bukesi cemberut, Pak. Piye to? Kowe engko wong loro suwe-suwe tak rabeke lho. Pengen toh, sajae pengen toh. Boten iki tulisannya gitu, Bu. Jadi yo sesuai request. Iki lho, kagem Pak Cahyo dan Mbak Elisa ngene lho marang tulisannya. Nah, Mbak Cange dan Mbak Elisa. Sing ndi Mbak Elisa? Iki diwaca berdua yo. Oh, iki sing iki lho. Iki lak iki niki kula kemini. Kemini. Nyuwun lelagon. Layang kangen. Nggih. Katur apa iki? Marwiyah. Marwiyah sayang. Marwiyah sayang. Kayak romantis ya, Pak. Terus apa iki senang-senang matur nuwun. Nggih. Iki saka anu iki dealer mobil iki. Dealer? Heeh. Oh nggih. Tandane apa niki? Iki lho nek tandane gambar montor iki lho. Endi? Iki ning isor pojok. Gambar montor iki. Enak apa ora? Ora enak. Wis menggok berarti montor. Oh. Pak Dalang nyuwun sewu Mbak Elisa. Nggih. Apa? Mosok liyane penonton entuk request lagu. Aku yo pengen lho request lagu. Request napa, Bu? Aku pengen yo Pak Cahyo karo awakmu ki duet ngono lho, Sa. Aneh-aneh. Duet iki lek sing dipangan ning anu ilat biru e duet. Ayo. Kuwi apa ku dawet? Walah. Duet. Wah, wis. Bahaya iki. Duet. Tak omong itu. Tak apa, Bu? Masamu kowe cedak bojoku ngene iki nganti ku ra senut-senut. Lah timbangane mong kowe padha kemeronggo, tak duletke wae wong loro. Iki padha karo ngetes atiku yen aku Bukesi dan lahir batin lek awakmu ki sayang lho, Sa. Mula awakmu karo Pak Cahyo tak kon duet wong loro, ngono lho. Lah aku kok lek nganti duet engko ana sing nyunggi kompor. Niku pripun, Bu? Aku nyunggi kompor. Oh. Sorry lah, Yan. Kene Pak Bayan pundi? Wah, aku ganteng karo Pak Bayan ora masalah lho. Bayan kene iki yo ganteng asamu. Pripun apa? Kula kalih Pak Cahyo jenengan kalih Pak Bayan mboten napa-napa. Ayo awakmu duet. Ayo. Tenan iki mboten napa-napa. Ayo, tresnamu kinar yo tombo. Ayo sa. Lagune niku. Tenan iki janji jenengan mboten marah lho. Disekseni lho jenengan Bukesi mboten marah lho. Saestu lho. Eh Bukesi. Nyapa, tak sawang kok kene nung sewu sirahe jenengan ngene gelungan kok kemendeng enak keluwe. Gak, sorry aja. Bener ini? Tenan sa, iki saestu. Saestu. Ikhlas? Ikhlas. Iki kok ambu gosong apa tapi? Enggak, bener. Percaya sange nih sa. Aku kadang-kadang pah, penggemar YouTube iki kayak komen ku jan nguanyelke. Pripun ta? Muni ngene iki lho. Bukesi kuwi mung guyon lah antara Elisa karo Pak Cahyo ning wayangan. Bukesi mbok rasah cemburu, keterlaluan. Aku ki jenengku neng komentar YouTube sinden gaul lagi wah welek. Dikira aku ki nesu tenan. Nah, mulai tak gombok teke masyarakat YouTube yang Bukesi ku wong wedok sing paling sabar sak donya. Mulai saiki Pak Cahyo karo Elisa tak lilani duet disekseni masyarakat Polorejo. Wani ra kowe wong loro? Setuju ki Bapak Ibu? Eh, aku karo Elisa engko duet ra masalah. Ning aku njaluk tulung sampean kudu kalungan kulkas lho ya. Dikalungne gen adem matine ngono lho ya.
Sama ini percaya karo aku toh, lahir batin loh. Lo percaya aku karo Gusti Allah piye toh kan. Eh, tak omong itu. Dadi bojone dalang kuwi atine kudu jembar. Kulo niku pun saestu lahir batin lek kalian jenengan kali Elisa, Mas Yoyo. Sabar, bener toh Bu, ikhlas ya. Ikhlas, iya. Estu ya. Iya. Ayo. Ayo. Ayo gasken. Duet niki mboten apa-apa nggih. Disesani masyarakat nggih. Bah iki kok malah dukung kabeh iki piye toh? Wis. Ya dukung toh, dukung wong dalang iki muwe bojone loro kok sampean cetok. Jujur soalnya aku udah lama terpesona lihat Pak Yoyo itu. Terpesona. Aku. Ya bener Bu. Ayo lek Mas Lintang Asmoro dados Mbak Elisa. Oke, yo. Jalan ten mriku napa ten mriki, Pak? Bergoyang dengan Elisa. Tidak ada niat apa-apa untuk menghibur panjenengan semuanya. Sukses barokah Olorejo yang tercinta. Bakal rasa Oh.
sing ini sampe nang kene.